Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Dwi Novi Kusumawati saking kelas 12 DTF kali. Nomor absen kula 12. Kula badhe nyekarkinanti laras Slendro Padhet Sungo. Nom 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 nem ciroro roro cici nem cimone monem cici cici nem ci mo moro luroci ciro lumo mo luru roro rolu rolumo podo kula neng ingkang pu ing sasmito amri lanti ojo pecah manganendro kaprawira lesunensa wiraniro sudanenda garan kule. Cekap semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.